Dan sedilut iku lho, klokiton kan trocoh ngoten lho. Monggone apik anyar trocoh ngono. Lah mot aku pas nilik rono wae itu nggih. Lah ki bayu tek blabang-blabang. Turut ngisor kaya ngono, kloking ngono kuwi. Nah, dibupoi. Ngono lho, Pak. Wong kudu dunia bayang. Eh, hey, ya, Mas. Ngantemi jenengan kudune sing salah kan kono njaluk ngapura. Lah kok malah jenengan disalahi betino di anune terus. Karepe iki piye? Nere iki piye? Yang ki mangkandani kok nek ngadi kuwi. Lah, koi. Kowe ora ngerti wajib apa ni wong Medan ya bayang ditujepi dibedil. Lah jenenge peso tak dure ning HP ku ki nganti dibedil di AC ngene tok ya ora wedi. Medan kecekel tembak apa ora? Ketok ega bah, ketok tapi ditembak si cinta, si cinta ditembak. Langge. Jadi dulu ni Medan jadi ngerti diomongin omongin dengan lu. Ini loh bah, saya ngantemin jalan biar jalan orang jaluk benda. Kau tuh dia ikis matur suwon, kau malah jet nyalain aku kerucuk. Aku matur duluan yang D, kopi D ya. Lah, kau tuh ni kan yang ngatur ni sekiranya lu. Oke sih, dorong plastik ya. Hmm, kau tuh ni kan ngatur ke sekiranya lu, sekiranya lu putih. Jadi lah ya. Bumuki, bumuki bal mata. Raro raja. Bangun. Lah yo. Ya bayar orang ini loh, pirang buru ini. Pirang buru kan wangi jalur ngapur apa piye? Orang orang teh malah masa. Karena canggung belahan Pak Nopiu ini loh, malah bunga bunga manus buah buah. Loh, buah. Cicil kuah. Lah, wong malah. Ayo, mbak. Wong malah nyalai wong ini itu. Jadi nanti aku dulu sekali sekali pas nengol nengol sengen nono bawa nono. Karpet pebol dobol. Orang kayak cita ku, aku pecel kayak rampok pun biasa ngedar. Aku mbak ingin siapa? Ini gue mbak muki ponggonmu. Ponggonmu ku ditunggon mbak si Rami. Ngapa aku nyalai apamu? Matamu ku tak kira kamu tau mbak, pomer keterajaan cita ingu ya. Nanti nanti jombang-jombang banyune kaya ngene ngono lho. Lagi kula kintuni. Kula kintuni nek iso kan trocoh. Iki lho barang-bare bae ngantemi jenengan liyane jenenge didenda nganti puluh-puluhan yuta. Lah ku pengen pokoke peng curang. Bendina genah ning pasar pen mbah apa, Mbah? Genah nak ngantem wong saiki 10 yuta jenengan yo pirsa kono yo mudeng kudune wong teke sepreni sepiye ra dikeke to, Mbah? Wis dikeki apa yo wis dikeki dhuwit. Karena labirin nobar kan beberapa orang ngarak nih dari WC itu terus dikit satu, dikit satu uang deh, oh alah, yo aku pakai satu sama, tak kayak motor nah